Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Malikiyawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wakila yufa mayan taliku alaihil ismu Sibtan. Wakila lantanamakan apa yakfi mencukupi apa memperkara yang taliku kang tenmut yang taliku ngalihil ismu intalako yang taliku niku bisa diomakan diucapkan yun yun tolaku kang den ucapaken ngalih ngatasé ma apa ismu nama jeneng wala yajibu istimalu turabi fil ardi iku kaitane kali dhuwur wajib naturab mayukatirul ma wa yasilu biwasitot biwasitoti ila jamia ja'i al-mahali wakila yakfi ma yantoliku alih atau yunto yunto laku dikai mutlak isake wakilan tenamakan opo yakfi mencukupi opo ma perkara yantoliku kan dadi mutlak opo ma akan dadi mutlak ngali ngatasi ma opo al-ismu nama atau jeneng jeneng turob karpe titik wajibulan wajib apa istiqmanut turobi mempergunakan turob singgong lengkapi suci neng najisah mukhalladhah wala yajibu apa istiqmanut turobi mempergunakan turob lemah fil ardi sing najis mughalladzah itu ada di bumi atau nang lemah nang bumi asu nguyuh nang latar nang bumi cukup disiram banyu sor ora perlu dicampuri lemah karena sing kena najis adalah lemah maka la yajibu istiqmal turabi fil ardi at-turabi yati kang bangsa lebu kecuali ngelemai niku watu lemai wadas kaya nang timur tengah kebanyakan niku watu dapat batu itu sinang latar sinang halaman kok kuyuan asu nah niku kututi ikdahuna biturab karena lemah ini ku ada soto watu nek lemah tanah tidak perlu dicampuri tanah lagi bilardi dalam bumi aturobiyati kang bongso lemah idla makna krono rano makna iku mojud ditardi bilitat teri biturobi maring ngeleboni lebu ngelemahi lemah lemah dilemahi tanah ditanahi tidak ada artinya lah makna anangin kalau yang kedua wakilan dan namakan apa yajibu istiqmaluhu yajibu wajib apa istiqmaluhu mempergunakan turab biha in dalam al-ardi at-turabiyah kawiriha kaya liane al-ardi at-turabiyah podo karena nyudaini benda yang kena najiseng asuk walaupun benda itu bentuknya lemah tanah, bumi, lantai, latar tapi yang populer niku kaul yang pertama yang populer kaul yang pertama titik wama utawi najasa biboni sobien wama utawi benda najasa kang najis apa ma biboli sobin sebab uyuing bocat bayi lanang cilik bayi lanang
lam yat am kang durung mangan sapa sobi ghaira labanin kecuali susu, susune biyunge atau susune wong liya. Nudiha iku nudiha khobarema iku nudiha den siram atau den cipreti apa mak nudiha iku nudiha cukup den ciprati banyu apa mak bi'an yurosa klanyento den ciprati ngalaihi ngatase mak apa makun banyu ya umu kang bisa meratani apa makun hu ing mak benda yang kena najise bayi lanang waya gribu nang nang pirasil ma'i mangal mubalaghati niku nang kitab lain waya gribu lan bisa ngalahaken apa makun hu ing mak tegese rata ngoten lho min gori saelanin saking tanpa mengalirkan ngilek akan banyu tanpa digerujuk bayi sing durung mangan kecuali susu ibune atau susune wong wadon liya sing umure juga urung sampai rong tahun maka najise uyuing bayi lanang sing urung umur rong tahun dan mung khusus ngombe susune biyunge maka najise disebut najis mukhaffafah najis mukhaffafah pripun kula nyucaken cara fikih liya ayrosa mahallahu ma'al atau birrasil ma'i ngalaihi kon diciprati banyu maring tempat benda yang kena najis yang bayi lanang ma'al mubalaghati sartane rata atau banget ciprati mawon wis rata selesai itu suci karena najisnya mukhaffafah pamu golado najis asu celeng lan anak turun asu celeng walaupun kawin karo hayawan sing suci cara mensucikannya sudah kemarin dijelaskan yang kedua mutawasito najis yang pertengahan di bawah mukholado yang ketiga mukhofafah ringan mukhofafah mungsijito yoke uyueng bayi lanang sing urung mangan apa-apa kecuali susune biyunge lan umure urung sampai rong tahun. Wa tathiru najasatil mukhaffafati birrasil ma'i ma'al mubalaghati. Cara mensucikannya najis mukhaffafah cukup diciprati karo banyu kelawan nemen. Rata wis suci. Tapi nek uyuing bayi wadon walaupun urung rong tahun umure lan walaupun baru mangan susune biyunge tok tanpa panganan lain niku tetep uyuing bayi wadon hukume padha karo uyuhe wong tua statusnya adalah mutawasito. Kenapa demikian? Uyuing bayi lanang
niku bening. Nek uyue bayi wadon budak. Sampai kudul tua o yang ger uye wong lanang bening. Kecuali sing dumbe berwarna merah dan lain sebagainya. Asini bening kaya seprit. Nek uye wong wadon budak pesinge nemen. Nek uye wong lanang ora badhe pesing. Kurang alam wong lanang keterangannya memang kayak gitu. Jadi dijelaskan kenapa uye bocah wadon bayi kok tetap najise mutawasito, nanti ada keterangannya. Nanggon keterangan fikih yang lain, belum makan apa-apa kecuali susune biunge atau susune wong wadon liya. Nek susu sapi ya wis ora dadi. Berarti najise dadi mutawasito. Ya tapi kesok-sok letak-letik mangani roti, nang mereka do makan mangan sing panganan itu litagoza, memang go warga-warganing bayi itu. Nek mung mangani roti temal-temil itu belum merusak mukhofafaeng uyuh tersebut. Wis mangani roti tapi kan mangan go cemilan bukan untuk wargan ngene kuwi. Mangan sing sampe nggo bentuk tahoda wareg nggo wareg-wareg sing si bayi itu, lah itu sudah mutawasito kaya najise uye wong tua mbon protosaken. Bi anyar bi anyuros saklan yen to den dipratakan ngalih ngatasé mak mane mak benda yang kena najis. Apa makun banyu ya umu kang meratani apa makun hu ing mak wayang lipulan bisa ngalahaken apa makun hu ing mak arti ngalahaken iku rata sing min wari selanin saking tanpa mengalirkan banyu ora perlu digerujuk sor ndak perlu bihilafi sabiyati melainkan hanya bayi wadon cilik juga sing urung mangan apa-apa nggo warik-warik kecuali baru mangan susune biunge lan urung umur sampai rong tahun. Nek bayi wadon cilik niku beda hukume. Bikilah pisobiyati melainkan halnya bayi wadon. Fala buddha mokotan kena ora mau tidak mau fi bauliha ing dalem uyueng sobiyah opo minal ghosli disiram digebyur ngalal asli ngata asli ini wayu tahak koku lan den nyatakan den pastiakan opo bisailani nyiramakan banyu atau mengalirkan banyu digerujuk kanggone persucianing uyueng bayi wadon wal asru utawi asine fi dalika ing dalam bab mengkono baulus sobi wal asru te asine fi dalika ing dalam mengkono-mengkono baulus sobi nikon duwur uyueng bayi lanang cilik sing urung mangan apa-apa kecuali susuning biyung lan umure urung sampai rong tahun. Dalil dasar niku hadis wal aslu iku hadisun hadis iku hadisu sahihaini hadis yang Bukhari Muslim ngan ummi koisin saking ummi kois titik innaha teman sedunia ummu kois iku ja'at teko sowan rawuh sowan iku ja'at teko sapa ummu kues bi ibnin kelawan gawa anak lanang bayi lanang laha kaduwe ummu kues sipate ibnin sohirin kang esi cilik esi bayi lam yakul kang durung mangan sapa ibnin atau ngama ing panganan
nusutok ramangan. Saat itu fa ajlasa mongkon jagongaken hu ing ibnin sapa Rasulullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hijrihi ing dalam pangkone Kanjeng Nabi. Babala mongkon jur ngompol nguyuh sapa ibnin anake Ummu Qais nguyuh ngalai ngatase hijrihi pangkone Kanjeng Nabi. Padang mongko mundut tumandang sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimain kelawan banyu. Fana doha mongko nyipratakan sapa Kanjeng Nabi hu ing baol, hu ing bala atau baol. Walam yang silhu lan orang nyiram, orang gebyur sapa Kanjeng Nabi hu ing baol, cukup diciprati karo banyu jebrat-jebrat-jebrat. Nanggon kitab lain birrosil ma'i ma'al mubalaghati, cukup dengan nyiprati banyu dengan cara mubalaghah sing nemen, setengah mandan teles. Itulah hadise tentang uyuing bayi lanang dikukumi mukhafafah, cukup birrosil ma'i ma'al mubalaghati, cukup diciprati banyu dengan nemen. Warawalan ditakan sopa Tirmidhi, Imam Tirmidhi wa khairuhu landani Tirmidhi wa hasanah, lan menilai hasan, menilai bagus sopa Tirmidhi hu wa hasanahu. Hasanahu apa hasanah tok? Anahu ne? Kau aku temen ya? Wa hasanah lan menilai bagus sopa Tirmidhi hu ing hadis, dengan hadis tadi menilai bagus hadisa yuksalu min baulil jariyati, ing hadis sing onine yuksalu min baulil jariyati, artine yuksalu den siram den gebyur opo min baulil jariyati uyueng bayi wadon, min baulil jariyati uyueng bayi wadon dan kebyur. Wa yurasulan den ciprati opo min baulil gulami uyueng bayi lanang. Wa furikolan bisa den bedakan benahuma, benahuma antarane baulul jariyah lan baulul hulam. Bisa kita bedakan uyueng bayi wadon karo uyueng bayi lanang. Apa sing puniko apa bi annal iktilafa, kelawan teman sedune iktilaf. Iktilaf niku nglothong utawa nggendong utawa dimanani demen. Bi annal iktilafa kelawan teman sedune rasa demen. Bihamlis sobi kelawan bopong bayi lanang iku aksaru luwih akeh ketimbang wong liya bopong bayi wadon. Sampai di anak lanang, bayi lanang tak ketemu kantane, masa lo temlo-temlo temen ya anakmu kaya bengkuang perembun jajal ngetek bopongnya. Nek bayi lanang akeh wong gelem bopong, nek bayi wadon orang gara budan, kecuali wong wadon. Aku dhewe ketemu kancane ndek bayi, ndek anak, ndek bayi. Nek lanang aku gelem gendong, deleng kaya apa anakmu, masyaallah tumro-tumro temen menos-menos kaya bengkoang perembun. Nek bayi wadon aku bebek. Niku umum. Nek bayi lanang niku untuk wong lanang niku padha nggo pancak-pancakan. Nek bayi wadon menang kene do mangken bi anal iktilafak lawan teman sedene rasa demen bi hamli sobi kelawan gendong bopong bayi lanang iku aksara luwih akeh ketimbang
gendong bopong bayi wadon. Sebab itulah bayi lanang cara nang Timur Tengah juga nang kene niku nggo pancak-pancak. Delengen aku teng gendong nek wadon ora gelem, nek bayi wadon ora gelem. Ya nang Timur Tengah ya nang kene kaya gitu nang Jawa. Sebab itulah fakhufifa mongko den ringanaken. Fakhufifa mongko den ringanaken apa fi baulihi. Uyueng baulus sobi atau baulul gulam. Apa fi baulihi uyueng sobi. Lan juga perbedaan yang kedua. Kutawatun aja tersinggung, memang adanya begitu. Wabi anna hulan kelawan teman sutini baulus sobi. Uyueng bayi lanang iku arokku lewih bening min baulia ketimbang uyueng sobiyah bayi wadon. Sampai tua pun begitu, wong wadon uye lebih butek, nek wong lanang uye ya minimal kayak seprit kinclong meling lan ora padha pesing. Nek bayi anu uye wong wadon ala pesing lekok karo karuan dilambune dean soten. Iki bedane nek uye bayi lanang bening, uye bayi wadon butek. Budak orang jelaget fala yalsiku lasiko yalsiku fala yalsiku lan ora lengket ora kraket apa baulus sobi uyeng bayi lanang bil mahali ana ing siji ning panggonan tempat benda dan lain sebagainya lusuko baulihat ing kaya dene lengket atau kraket teng uyeng sobiah bayi wadon. Beda bayi lanang bening dadi ora pliket, nek bayi wadon pliket mulai dadi lengket dengan benda yang terkena kencingnya bayi wadon. Sebab itulah uyeng bayi lanang sing urung rong taun lan nembe ngombe susu ning biyunge dihukumi najis mukhaffafah ringan. Cara mensucikannya cukup birosil ma'i ala mahalin najasati ma'al mubalaghati, cukup diciprating banyu secara rata dan secara kuat. Wa qaluhu di pangandikan yang musonep lam yatngam kalimat lam yatna lam yatngam bifat kilya iklan dan fatkah ya'e iku ay lam yatan awal tegesurung mendapatkan atau nyawel nyandak ay lam yatawal tegesurung mendapatkan sopo sobi bayi lanang ing panganan lain. Wakalu di pangantikan yang musanep wairu labanin kalimat wairu labanin ini kawatan dugur lam yat ngamu wairu laban iku ailit tagadda iku ailit tagadda sing mangane kronot warik-warik. Nek mung mangan roti sepetil, mangan pilu sepetil, itu belum dimaksud mangan benda lain. Hanya kok kletikan kok, bukan untuk warik-warikan. Maka tetap uyeng bayi lanang masih mukhaffafah. Kama kok keterangan. Nah kalau kamu menyebutkan sopi Imam Nawawi uing mafi syarhil muhadzabin dalam kitab syarhul muhadzab. Palayam nangulan orang nolak orang nyegah anadha ing nyiprati opo tahniku nyetaki bayi lahir itu kan dicetaki karo madu dalam Timur Tengah dicetaki karo tamar karo kurma opo tahniku nyetaki sobi bukan sobi ya. Awala wiladatin dalam awala wiladatin dalam kawitan yang lahiring as-sobi dan cetaki bitamrin kelan tamar wanah wilan sepadeng tamar walatana waluh walatana walulan urung nyandak
orang membutuhkan boleh, orang membutuhkan, orang nyandak, orang nyekel. Sopo-sobi walayatanawalu lan urung nyandak, urung nyambung huing sobi apa sufufa sesuatu kang ora den mamah apa sufufa barang sing ora den mamah. Dadi njaluke sing halus-halus bayi lahir itu dinei kerupuk itu dinei gorengan gedang oh mau jengking kok kesertan modern wanak bulan sepadanya as-subuf penyetakan ke maulis sholat li islahi krono kanggo baguseng sang bayi lahir dicetaki karo madu nekono ya dicetaki karo tamar minimal dicetaki karo banyu legi, banyu gula. Artinya ben tenggorokane keluar lendirnya. Tetek wama najasa biwari gima kembali kepada asulan jalan. Wama utai perkara wama utai bendar najasa kang najis opo ma biwari gima kelawan liane najiseng asu lan uyueng sobi biar imaklan liane najis mughalladhah lan mukhaffafah ana tafsirane mburine aja bingung ai bigodil kalbi tegesa lianeng najiseng asu wanafilan sepadan kalb wa ghori bauli sobi lan sak liane najiseng uyueng bayi lanang almatguri kami dan tutur nang dhuwur artinya napa najis mutawasitoh niku patokane mughalladhah iku najah satu kalbi wal khinjir wa mata lalaka dan seterusnya ini Paulus Sobi Paulus Sobi aladhi lam yat'am aladhi lam yat lam yat am wero laban bayi lanang cilik sing urung mangan kecuali susu lah liyane niki karo niki iku disebut najis mutawasito niki sing akeh banget ana uyuh biasa ya wong tua anak tai anak dan sebagainya ah niki keterangan yang terakhir ngadan wama najasa biwari hima benda yang najis yang selain najis mughalladhah lan mukhaffafah mughalladhah kau itu najis yang asulan celeng dan anak turunnya asu celeng mukhaffafah najis yang bayi lanang yang ngurung mangan apa-apa kecuali susu yang biom nang fakih lain domakan kobla khawla ini sadurunnya umur rong tahun iku ilam takun lamun ora nono opo ngainun bentuk minan najasati saking bentuk yang najis fihi indalam ma najasa kabulin kodene uyuk jafin kang garing uya wong tua lho niki walam yudrok lan tidak ditemukan lahu kadue baulin jafin opotok mun rasa wala launun dan tidak ditemukan warna wala rihun juga tidak ditemukan bau kafa mongko mencukupi opo jaryul ma'i
ngile akan banyu, nyiram akan banyu, ngalaihi ngatasi mana jasa, merotan kelawan ambal, sepisan doksor selesai. Artine pahami betul ini masalah fikih. Manakala kowe arep nyuceni benda yang najis, sing najise statusnya mutawasito, maka pertama harus dihukmiyahkan dulu. Nek keton bentuke najis niku jeneng ainiyah. Ini pembagian yang kedua. Najasa satu. Karena lorok siji ainiyah. Nomor lorok hukmiyatun. Najis secara penanganan, pertama nek bentuke najis masih kelihatan niku disebut najis ngainiyah. Nek wis ilang bentuke najis baik warna ambulan rasa disebut hukmiyah. Maka cara mensuceni benda sesuatu sing kena najis mutawasitoh, pertama dibuang ngainiyahnya dulu. Secara ngirit banyu niku teng Timur Tengah banyu niku larang angel nggih kolet. Setelah ilang ngainiyahnya, dengan cara apapun saja untuk menghilangkan ngainiyah, hilang warna ambulan rasa, baru disiram banyu sorudah niku suci contone. Lantai kompolan kenang uyu bocah sing wis pecicilan bangsa rong tahun lebih ngompol nang lantaimu niki ngaene bentuk keng uyu dihilangkan dulu. Jikot gombal sing garing satu sekusak diwalik sing isi garing tak usek kon garing dulu uyuwer atau kempol suku ben ilang teles yang uyuh habis ilang kan ngainya bendanya wes kipasi ben cepet garing nganggo kipas geser ngerti garing ilang warna ambu rasa nek warna mungkin masih ada karena terlalu lama boleh kena uyuh. Ambu mungkin terlalu bergegat. Nek rasane hilang, misalnya najid-najide sudah tidak seperti kena kencing lagi atau gesis garing, bon cukup dereng suci niku baru hilang. Sampan jekot banyu segelas sor diratak nampak orang cukup wis niku suci. Banyu ini maman wadih maning marim cawik digodok gawe gawe wedang kopi. Air inilah yang dimaksud ma'ul mustakmal li rafin najasa li jalatin najasa. Iku banyu mustakmal suci tapi ora bisa untuk bersesuci, hanya tohir tapi tidak mutohir. Saking langkane banyu miki banyu segelas singgo ngesoraken bekas uyuh sing wis ilang aene. Sendoki maning lebok namarin mangkok digodok nggo kaya kopi ora apa-apa. Dan air ini yang disebut air mustakmal, banyu sing wis kanggo ginawe nyuceni najis sing najis wis bentuk hukmiyah. Paham apa ora kunalana kaya bedane? Paham apa ora? Terutama wong wadon lantane kuyuan malah disiram banyu sor ya mambrak niku najis kabeh sejogan. Wong bentuknya belum dihilangkan kok disiram banyu. Muslimat kan ora bisa nyuceni najis nang lantai ya keterlaluan dong. Dihilangkan dulu ngainya najis
dengan cara apapun saja, mungkin cara pengeringan, mungkin cara pengepelan usuk-usuk sing lucu kadangkala ya gue bocat semuyu nang kontang mundilapi karo gombal dang webar usuk-usuk wis jere gue suci enggak, kalau belum disiram banyu belum suci, itu baru hukmiah, ngainiahnya hilang tapi hukmiahnya belum hilang. Malah kadang siram banyu, usia si pirang-pirang siram banyu disodoki mengana, ledati mambrah-mambrah lantene. Kecuali banyunya kesan gak seember, sodok mana, bru menjabah, itu selesai. Tapi kita lagi membicarakan ngirit banyu cukup, banyu secawik, banyu segelas, ngonyusnya ini uyuk sing nang lantai, sakwi se uyuk niku dibuang ngaine, bentuk wujudnya, ambu rasalan, warna, bon, niku cara ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Ilam yakun lamun ora tinemu kanane kana kana tam orang dia khobar. Ilam yakun lamun ora tinemu apa ngainun bentuke najis, apa ngainun bentuk minan najasati saking najis tersebut bihi ing dalam mak, ing dalam benda. Contohnya kabaulin. Ini kita ulang lagi. Kabaulin kodene uyuh jafin kang garing. Alam yudrok lan ora bisa ditemu lahu kadue baulin apa tok mun rasa wala launun lan ora bisa ditemu warna wala rikunan ora bisa ditemu tekes hilang ambune kafa mongko mencukupi apa jaryul ma'i ngiramakan banyu ngalih ngatas ma najasa marotan kelawan ambal sepisan marotan kelawan sambalan wa ing kana lan lamun tinemu ada berarti wengkana taman tinemu apa ngainun bentuk minha saking najasa bihi dalam mak benda yang terkena najis wajabah maka wajib apa izalah tutok mengilangkan rasa yang najis wa muhawalatu gairilan ngalihakan maring liyane tokmi walaya durulan orang membahayakan apa bako ulaunin apa bako ulaunin tetepeng pernah aurikin atau ambu asura kang angel apa jawaluhu ilangeng bakok jawaluhu margemen bakok asura kang angel apa jawaluhu ilangeng bakok bakok ulaunin aurihin contohnya kalau nidami kodene pernah ning getih warihil khomrilan kodene ambu ning khomer cokak itu najis sebab ingin tekomakan kullu muskirin ma'i'in najasatun kape cairan yang memabokkan hukumnya najis bikila bima melainkan halnya perkara ida sahulal ari kalai gampang apa jawaluhu ilangi apa jawaluhu faya dulu mongko membayakan dati nurasah apa faya dulu mongko membayakan apa jawaluhu contohnya tembelak pisuwe nang mester nang keramik nanti telung dina keporot nanti seminggu diklotok membekas kuning dibesudan tetap oleh gemilang sebab bis masket masket asal kata dari masakot bis angel maka dimaklumi secara hukum walaupun warnanya belum hilang sebab angel goleng ngilangi itu sudah dimaafkan dalam hukum siram banyu sor selesai. Atau ambu sing panten kadangkala angel ilange koet cewok mungkin mau gerung ising bumangan kadal apa menyawak apa luwak ini pangan jadi tainya kan gudel buat ambune cewok gudel rasa yide ilang warna otomatis pun ilang kuning tapi mambu si basang itu sudah dianggap sudah suci walaupun baunya belum hilang karena saking angel yang buang ambu itu tadi saking ambu ning kopet lantai tersebut ambu dimaafkan dalam hukum warna pun dimaafkan dalam hukum tapi kalau rasa tiada maaf dari hukum tetap anggersi ayid-ayid berarti urung suci perlu digebur, digosok, gebur, gosok banggar cewok
si mambu dimaafkan dalam hukum ora apa-apa, wis suci hukume. Bismillahirrahmanirrahim. Wa firikilan ing dalam masalah ambune najis. Wa firikilan iku tetep ing dalam ambune najis kaulun utawi pangandikan tertentu annahu teman sedune saen situasi lan kondisi. Iku ya duru membahayakan apa baka uhu tetep ngrih fituh dil mahali ing dalam suci neng tempat. Wa filaunilan ing dalam perna. Wafil launilan ikut tetapi dalam pernah yang najis wajun utai wajah tertentu kadalika kaya mengkono-mengkono ya durru bako'u ini kaul kedua. Jangan terkecoh dengan kaul yang kedua, kembali yang pertama saja. Irtakabayar takibu fatar takibu mengkono numpuk-numpuk opal masakotu kesulitan fijawaliha indam ilangeng fijawalihima indam ilangeng rih lan laon fijawaliha indam ilangeng rih lan laon ambu lan pernah kultu ngucap sopeng sun musonep kamako keterangan kolak angin dikosopa rofing imam rofing ibisarkin dalam kitab sara fa inna bakoya mongko lamun esi tetep opo karone rih lan laon ambu dan pernah komesi tetep bersamaan maan hale bareng doro mongko membayakan dalam hukum opo rih lan laon ngalasoki ngatase kalkang soke anggar warna dengan ambu kok masih berada secara berdua maan niku rung bisa suci. Tapi kalau salah satu dari itu ambune rung ilang tapi warnane ilang sudah suci. Warnane rung ilang ambune tawis ilang niku nggih pun suci. Tapi anggar ambu karo warna kok masih dadi siji maan niku tetep belum bisa dihukumi suci. Wallah Gusti Allah iku alam ndat kang luwih pirsa. Alasannya kenapa? Liqawwati dilalatihima. Karena kuateng dilalah petunjuk atau dalil tentang laon lan rih. Rihkun lan launun. Kuat. Ngalapa kok ilaini. Yang atasnya tetap yang wujud, tetap yang ngain. Selagi masih ada warna dan bau, bebarengan belum hilang. Itu menunjukkan ngalah dilalati baka ilaini. Menunjukkan atas masih beradanya ain wasani dekol yang kedua ikulah ora doro ikulah ora doro iku mau dhuwur maan doro yang kedua lah ora doro al dalam hati sudah suci alasan apa limasakotin lil masakoti krono kesulitan repot angel fi jawali hima indalem ilangeng rih lan lawon ambu dan pernah kama ke keterangan laukana lamun ono opo rih lan laon iku fi mahalaini ing dalam dua tempat wala tajibulan ora wajib titik wala tajibulan ora wajib opo il al isti'anatu jaluk tolong memakai benda lain fi jawalil asarin dalam kanggo ngilangaken asar bekas najis bikinin ma'i kang sa'lian ing banyu. Jadi untuk menghilangkan ambu atau warna tidak wajib harus memakai sabun. Nanggon keterangan lain bersuci untuk menghilangkan warna atau ambu yang najis sunat nganggo sabun, bukan wajib. Artinya Bapak Nanggane domaken latajibu ora wajib ora kudu isti'anah nganggo benda lain bentuknya sabun untuk menghilangkan warna ataupun ambu tidak wajib memakai sabun. Lah memakai sabun pripun hukumnya sunat. Wala tajibulan ora wajib. Apa al istina, apa al istihana tu njaluk tolong dengan benda lain. Bisa walil asari kanggo ing dalam ngilangi asar bekas yang najis. Bikadil ma'i kecuali kelawan tanpa banyu.
Dengan cara lain dengan sabun tidak wajib. Wakilan dan omakan opo tajibu wajib opo isti'anah. Wasok hakalan mensokhekan hu ingkil sopal musonifu musone pitakikin dalam kitab tahkik watangkikilan kitab tangke. Titik wayustarotulan den saratakan opo wurudul mah itu mekaning banyu ngalal mahali ngatasi panggonan sing kenang najis tadi. Lal asru asaro asirun dudu persan dudu meres lahu maring mahal fil asokin dalam kangkal kaul kang lisokeh fihima in dalam ambulan ambulan pernah fihima in dalam rih lan laun. Pamukabiluhu te bandingan yang al-hasah fil ula in dalam masa yang pertama iku kaulu bni Suraijin apa Suraijin jima bakawe iku kaulu utawi iku kaulu ibni Suraijin pangantikan yang imam ibni Suraij fil mah in dalam banyu alkohol ili kang sidik ida orot dari kanan numakahakan sapa wong ngalah ingatase al-mahu alkohol numakan al-mahala ing panggonan an-najah kang najis liyu tohiro sing supayane nyucekaken nyuceni sapa wong ho ing al-mahal an-najah contone kasabika dene kain pakaian yugmasu kang den celupaken kang den celupaken apa saub fi ijanatin ing dalam wadah banyu fi ijanati ma'in ing dalam wadah banyu. Mungkin kalau terangkan kadalika kaya mengkono-mengkono kadalika kaya mengkono-mengkono atau teman ya liyutahhirahu kadalika kaya mengkono-mengkono liyutahhirahu anahu teman setune ma'un iku yutahhiru bisa nyucikaken apa ma'un hu ing saop kama kaya masalah lokana lamun ono apa ma'un oniku waridan banyu kang tumeka mungkin kula contohaken aniku waridan tumeka bihilaf imam lain kenalnya masalah la alqat hu arihu la alqat lamunibaken hu ing ma oparihu angin fihi kang iku tetep ing dalam fihi kang iku tetep ing dalam maun fihi kang iku tetep fihi ing dalam maun fayan jusu moko dadi najis apa maun bi kelawan ma lau alko wal khilafu fisanya mabniun ngetan antara warid lan maurud warid lan maurud gambarakan kaya mulang TK niki ember oh niki ember antara warid karo maurud. Terus ini banyu otomatis banyu kan kurang rong gula dan kepercayaan gawe banyu sarungmu wingi kuyuan wedhus tapi ilang ae kan berarti hukumnya kan ini kan nggar sarunge dijlubna mari banyu iki brung sarunge ora bisa suci banyu dadi najis kabeh pahami. Ini banyunya teka. Ini sarung, sarungnya teka nih. Sarung, bondek-bondek. Ini banyu. Ini sarungnya najisnya muka papa ini. Kuyan medus ini rong dina yang lalu. Warnanya hilang, ngambungnya hilang, rasanya juga hilang. Tetap masih najis ini hukumnya. Jirubnya memang banyunya bisa enggak. Duh, sarungnya ya orang bisa suci. Malah banyu ini kita dinajis kabeh. Iku maknya warid lain halnya sekarang edan beda nih sarung rong dinas kuyuan wedhus warna ambu rasane silang sarung dilebokna ini sarung bes disori banyu ini diduk kek sooooor ini banyu kaya mulang bocah TK kek ini danyung, danyungnya sooooor
sarungnya ya suci, banyunya ya suci, kok sarungnya serrrrrr diperes dipek, banyu si banyiran sarung ini engko gawe wedang kopi Mustakmal di mulai dianjurakan nawang desa kapan ngumbai pakan terakhir pokoknya digerujuk sor kayak gimawan dibilas. Tapi ngir banyune ikan banyune sidik ya butuh gawe wedang kopi juga butuh gawe teh banyu mungkin seember sarungnya esin najis kuyan wedus wingi rong dina pon kaya miki mawon sarunge lebok namring ember sing kosong banyune disana sor sarunge junjung peres dipek banyu ke miki nggo gawe wedang kopi wedang teh niku kaya niku lah banyu tadi disebut maun mustakmal banyu sing mustakmal suci tapi ora bisa nggo bersuci tohir tapi tidak mutohir. Nangkene banyu pirang-pirang sar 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 sar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bismal khilabu. Malau al qathu arrihu fihi fayan jusu. Mongko dadi najis apa maun bi sebab ma. Wal khilafu ta khilaf fisaniati ing dalam masalah yang kedua iku mabniyatun terwujud atau terbangun dibangun diwujudkan ngalal khilaf ing atase khilaf al arti kang bakal teko mburi fi toharatil ghosalati fi toharatil ghosalati ing dalam suci ning basuhan siraman in kulna lamun ngucap sapa ingsun bi toharati hak lawan suci ning ghosalah bito harotia klan suci neng gosala wa huwa ti kulna bito harotia iku al azharu kaul kang lui azhar fala yustarotulan horatin saratakan opal asru meres asirun iku asir kan bekas peresan buah minum asir asirun sesuatu sing diperes wa ila lan lamun ora kulna bito harotia usturita mongko den saratakan opal asru meres pakan tersebut waya kumulan nggon-ngoni maqamahu ing panggonan ing al asru opal jafafu garing pelasokin dalam kaul kang luwi sohe wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.